Al-Fatihah dulu ya, biar afdol ya. Iya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Huwal azizul ghaffar. Mukawwirul laili 'alan nahar. Tadhkiratan lidhawil qulubi wal afkar. Wa tabsuratan lidhawil albabi wal i'tibar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairil bashar wa ala alihi wa ashabihi masabihil aghyar amma ba'd. Para dewan juri ingkang dimuliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Izinkanlah kula badhe maosaken kitab kuning Tafsir Jalalain surat Al-Ahzab ayat 55-56. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun ing kitab Tafsir Jalalain kelawan nyebut asmane Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunia marang mukmin lan kafir. Sifat Allah Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam akhirat marang wong mukmin belaka. Innallaha stuhune Gusti Allah. Iku kana ono sapa Allah. Ala kulli syai'in ingatase saben-saben suci-suci iku syahida mahu la yakhfa tegese ora samar alaihi ingatase Gusti Allah apa syai'un suci-suci artosipun stuhune Gusti Allah niku maha weruh marang sekabehe suwiji-wiji. Tegese Gusti Allah boten samar. Gusti Allah ora pamrih. Gusti Allah maha ngawurui sekaliannya. Gusti Allah maha weruh jumlah pasir kang ana ning bumi. Gusti Allah maha weruh jumlah iwak kang ana ning laut. Gusti Allah maha weruh jumlahe kabeh nikmat ning dunia lan akhirat. Gusti Allah maha weruh jumlahe bintang kang ana ning bulan. Sejene Gusti Allah langkas mulih. Termasuk Gusti Allah maha weruh bahwa
manusia langka sing hebat, sing hebat mung Nabi Muhammad siji. Manusia langka sing kuat mung Nabi Muhammad siji. Manusia langka sing pinter mung Kanjeng Nabi. Manusia langka sing bener mung Nabi Muhammad siji. Gusti Allah Maha Weruh manusia langka sing suci mung Kanjeng Nabi. Manusia langka sing bersih mung Nabi Muhammad siji. Lamun disiirakan ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi manusia langka sing hebat, sing hebat mung Kanjeng Nabi. Manusia langka sing kuat mung Nabi Muhammad siji. Allah manusia beri bakal selamat ning akhirat lamun orang di syafaat sebisa mana. Manusia beri bakal selamat ning akhirat lamun orang di syafaat supaya di syafaat mangga sing akeh maca sholawat. Insyaallah kelawan akeh maca sholawat fikuri lam hati ni wana fasin biang dari kulima aduminak insya Allah kabeh umat manusia bakal oleh syafaat dari Nabi Muhammad SAW. Ya Allah ulangun seluruh umat manusia di mana saja berada benjang laumil kiamat angsal syafaat secara mengenalkan siap dengan Nabi Muhammad SAW. اللهم وفق لكم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.